Bapak Ibu sekalian, ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng pinanggih kalian kula sakadang paguyuban karawitan ngudi laras Gong Banyuning Singopadu Sidoarjo Sragen. Dene sowan kepareng tinimbalan panjenengan Bapak Sugimin sekalian mapan wonten ing Depel Jeruk Sawit Gundang Rejo Karanganyar tentram. Dene para pinisepuh sesepuh para tamu sinedahan kakung sarta putri dene suka kalenggan puniki kula sakadang kepareng caos lelipur dateng panjenengan para tamu genyo sami lelenggan sawetawis paring donga pamuji anggenipun hamuku gati panjenengan Bapak Sugimin sekalian. Kalau injing ngantos dalu puniki kepareng anggelar pargian prasojo kepareng hamisudo putri kinasihipun dene wisudanipun sampun kelampan kalau siang kirang langkung tabu 11. Dene menika Bapak Sugimin lumantar kula ngaturaken wilujeng dalu para tamu. Wilujeng lelenggan sawetawis matur nuwun sanget dene panjenengan sampun kepareng rawuh dalu puniki nuhoni panyunanipun panjenengan Bapak Sugimin dipun cuwun donga pamujinipun anggenipun mantu. Ngiras pantes pambagyo niki mengke dadi rokoke jatahe luru. Lagi ngiras pambagyo iki Dik. Panitia jemune Dik panitia. Dene Bapak Ibu sekalian, bebile ugi matur nuwun sanget dumateng para kadang Sutresna ingkang sampun sabiyantu anggenipun namung gati panjenengan Bapak Sugimin saged lancar kelaksanaan boten wonten alang setunggal punapa. Mugi kadarman panjenengan sedaya dipun riru saking kersanipun Gusti Allah kanthi jumbuh ngamal kesaenan panjenengan. Bapak Ibu sekalian, kangge miyak regenging swasana dalu kalenggan sinarengan para kadang-kadang audio kurnia saking pelang Jenawi. Nggih, Jenawi. Telak mawon pelang Jenawi. Tasih kewengkon Karanganyar. Ugi dipun abadiaken kalian video syuting albino, ugi dipun pancar luasaken kalian Radio Erlangga. Wah, ini urung-urung SMS ya suka emang ini sopo ya. Ah, ya serapopo, dia nyantai mawon deh. Ajeng nopo. Oh, sing jaluk lagu sopo deh. Oh, sing di rumah. Rada desa lu gue apa ya, wanu uangnya kira lagi teko ngono. Iya. Kangge miyak regenging swasana niki dulur-dulur sampun kathah sanget ingkang rawuh Mas Andi komplit amin niki saking Blimbing nggih wonten saking Jeruk Sawit wonten saking Tinju Harjo wonten. Kangge miyak regenging swasana sinarengan para kadang-kadang dilaras kala wau larasipun pelok nenem niki genti Slendro Manyura menghemat suara gendenge rasa anggu bawa cucur bawu cucur bawu warape karo arep payangan ngono kae warape talon ha dari dhewe ngono kae di ya cucur bawu lho ya. Pripun? Lah ledeke dereng teko kok. Wong jenenge krawitan iku ya mirasa ya miraga kok, Di. Ya to, ya sik dhewe iki dirasakne ning ati kok lagi dijogeti, jenenge mirasa miraga. Ngono. Lah piye wong MC kon ngomong kok? Nerantuk ngomong gula MC bisu apa piye kok?
Waro jare ngopo to, Dik? Lah nyantai mawon. Adine wis bar komplit, Dik. Cucur bau. Malah mbok baleni piye? Thank you.
lamun sira narpe putra putri gula wantan iku wajib pira aja padha pinangka kekarane urip ulangan bab agama basa Jawa kape mau yen sinartan saka beng tumindak bakal kapitir